Piye Dim? Piye Dim? Piye? Tentara ora polisi. Apane? Bojone. Bojone sapa? Wong ta? Maksudnya perawat piye? Ora tentara. Polisi. Heeh. Mosok. Mas Didi lho tentara. Wis cucok. Iya. Ayah. Masuk sih Dim? Iya, kan kebanyakan ngono sa. Ya tapi kan gak kabeh ngono Dim. Iya sa, ning kebanyakan ngono. Para lagi bojone iki nek ora tentara ya polisi. Emang kowe tau ngerti, wong wedok perawat, bojone tukang cilok, tukang parkir, tukang bangunan, apa meneh Banyak. kuli Ndok. kandang pitik. Kulindok kandang pitik. Kayaknya sih durung ono Dim. Banyak. Gak tahu aja kamu. Wes lah. Kok malah bahas itu Andi. Lagian aku ki lagi masuk kuliah Dim, lagi sebulan. Mosok ya wes kepikiran tekan sok bojoku sapa? Anjay. Gak apa-apa sa. Merencanakan masa depan Terus? kan ya penting. Iya, tapi rencana kan ya ora secepet iki. Jajal aku tak takon kowe. Emangnya kowe wis ngerti bakal tak takon kowe kira-kira kowe sok bakale kira-kira kowe sok bojomu bakale sing kaya piye? Emangnya wis mbok pikir, wis rencana. Jadi Dimas yang penting menyayangi. Yo wis lah. Yang penting dia mencintai. Iya biar Yo biar. wis lah sa. Sing penting Sempet gak ta. Yang penting nanya wane. Aku nek duwe bojo ora saneko-neko. Aku ora nuntut sing aneh-aneh. Sing penting wonge wedok, wonge gelem karo aku. Yo wis gas, ayo nikah. sing Simpel penting wonge wedok, wonge gelem karo aku. Wonge wedok Dan iku Mbak gelem karo aku. Mbak Ruro. Gas, nikah. sesimpel itu Dim. Ngono ta? Yo lah sa. Lah, Kowe pasrah Dim. Ya pas. Karena kamu kan gini, merasa kowe gak sugih, gak kuliah, cuma anak kandang ayam. Ya wis kowe pasrah gitu. Yang penting ketemu wong wedok, wong gelem karo aku wis lah. Yo lah sa. Jelas ah. Emang iki aku iso apa? Aku iki dudu anake pejabat, dudu aku yo ora duwe pangkat. Mosok aku yo golek bojo milih-milih. Ya ora ngono Dim.